ngantuk-ngantuk tekaku pondok ing Kadipaten Roma. Menika leres Kang Mas. Saking diajeng. Ya kados pun. Janur gunung kadingaren. Ewon dene sliramu mapan ana ing Taman Pamarti Putri iki kaijin. Banjur kok ora dedereke para emban ceki padha ngendi ya. Sedaya para abdi menika tansih ngayahi kewajiban Kang Mas. Dadi kewajibane durung ana sing rampung. Dereng wonten Sak temah sliramu kaijinan ana ing taman sari. nggih. Ya, Jeng. Tenane tumekaku ana ing Kadipaten Rembang. Iki mung nderekke Kanjeng Rama sing wektu dina iki tinangkil ana ing Pendopo Agung Kadipaten Rembang. Wigatine mbok menawa pancen ngasekake dedaupanku lan sliramu merga sadurunge sliramu lan aku ki nyambung tresno. Muga-muga wae kasembatan enggal-enggal didhawuhke ya. Kula sampun boten sabar sanget lho Kang Mas. Nggih. Tenane ora mung mligi sliramu. Tan bedane apa sing tak rasa? Ngantung-ngantung sok kapan boyo. Aku lan sliramu enggal-enggal dedaupan karo sing ati.
Nemai urip bebrayan kang sesifat jejodohan. Muga-muga wae langgeng. Ora ana rupita apa-apa ya. Kula nggih ngarepake kados mangken. Ugi aku nyingso sambungan tresno dhateng panjenengan menika. Ngantos salam. Yo panggandaku kowe. Apa kang dadi sembilan karepmu? Sinangkung lawan Gusti Agung jagat. Tresno sepisan kanthi selawasi nganti barang. Ojo mlenjani janji, ojo mlenjani sumpah lan prasetya sing wis pecah nalika biyen lan aku susah. Panjenengan boten usah kuwatos Kanjeng. Ing manah kula menika anggone tresno panjenengan Sopo manis kaya banggil kodek nyoman pintu itu dari kapan kau dipasok ayo bebasan saling kerja matur nuwun sanget panjenengan sampun ngalenggono dhateng kabeh mau kasih nyatan uang malang nyangka yen to aku nyawang es cepet lambem bebasan es semu wis sepet mat ing jagat iki ora ana sing ngimbangi kasucian aja meneh kok ngimbangi ngumpuli wae ora ana jan ales nyonanggal sop Pinyon duren sa ya jeneng Pak. Kang Mas Jagat. Muga-muga wae sajroning aku lan sliramu nyambung tresna. Ora ana sing misahke mung kejaba malaikat samber nyawa diajeng. Paman Kadipati Jogomesu. Wis ngapara suwe anggonmu tumeka ing taman pamargi putri
Rembang Mudaken. Paman Hadipati. Tenanipun dumangkah kula tumuju wonten ing Kadipaten Rembang. Menika nderekaken Kanjeng Rama ingkang wedal menika mapan wonten Pendhapi Agung kok menawi kepanggih kalian Paman Hadipati Cokrokusuma. Dadi bareng karo ramamu Leres Kakang Imam Subrata. leres Paman. Mudaken Ancas kula lan Kanjeng Rama tebih saking Binangun. Tuhunipun namung badhe sarembak babagan dedaupan kula kalian Diajeng Udawara Paman. Napa sampun wonten pepunten? dadi perkara anggonmu kepengin dedaupan kalawan anakku Mudyawara. Mudaken aku tak takon karo kowe. Babagan Tresnamu karo anakku si Mudyawara kuwi lair tumusing batin apa ora? Paman Hadipati Cokrokusuma. Kenging menapa Paman Hadipati tasih mangu-mangu menawi tresna kula tuhu lahir tusing batin dhateng Diajeng Udawara. Mung Kula aku sampun pengen sumpah. ngerti wae. Sumpahe ngatimu yen to ora pikantuk Mudyawara kepiye? Kula sampun sumpah prasaja kalian Diajeng Udawara. Ya. Menawi kula mboten saged urip bebrayan kang sesifat sejodohan kalian Diajeng Udawara. Pilaro kula entengaken pati kula, Pak. Bagus. Dadi aku percaya yen to kowe tresna tenan karo anakku Mudyawara, yen to ora kelakon sesandingan kok endengke patimu. Nanging nyuwun sewu. Rumaos tuwuh pitakon sakjroning manah kula wondene. Paman Hadipati Cokrokusuma paring dawuh kados mekaten. Semunipun wonten bab ingkang gugubel sak rasa manah menapa darunanipun. Margana wigati Mudaken. Lho, Dina iki bapakku ya wong atuamu, Kakang Imam Subrata. Nyawur wuwus kapribadenku, narung birung perkaraku madhep dadi Hadipati ana ing Kadipaten Rembang. Dhewekne ora sarujuk yen to aku manyiswa ning Watu Gawagil ngersa dalem guru blancak ngilu. Lah, dina iki nganti campuh perang Kakang Imam Subrata karo aku. Mula dina iki aku namtu karo kowe Mudaken. Yen to pancen kowe seneng karo anakku si Mudyawara lair tumusing batin ning kene kowe bakal tak tamtu. tamtu perkawis menapa, Paman? Kowe milih anakku Mudyawara utawa milih bapakmu. Yen to milih bapakmu kowe bakal jauh karo Mudyawara. Nanging yen to kowe milih wong atuamu kowe ora bakal jauh karo Mudyawara. Paman, Iya. monggo kula aturi menggalih babagan menika malih, Paman. Babagan menika boten wonten sambetanipun kula kalian Diajeng Udawara. Menika babagan kapribaden panjenengan lan Rama Imam Subrata. Kula suwun kanthi sanget menawi kula kedah nimbang babagan menika sami awratipun. Lair batin kula tresna kalian Diajeng Udawara. Iya. Lan ugi kula ugi kalebet putranipun Rama Hadipati Imam Subrata saking Kadipaten Binangun. Kari kowe Menawi kula mancai sedaya weca pangandikanipun Sidarma kula. Napa sedaya kula mboten kawestan menawi kula putra ingkang durhaka. ora idep. Saiki aku kepengin krungu milih wong tuwa apa milih Mudyawara. Diajeng Udawara. Aja dinakmu lamun aku ora tresna kelawanku. Tresnamu bakal tak lapi nganti puncate nyawaku nanging kudune aku kudu pinter milah-milah perkara iki. Lamun aku restu bekti kelawan Sudarmaku, aku dinakmu lamun aku putra sing durhaka paman. Iya. Pangapuntenipun boten ateges kula boten tresna kalian ingkang putra. Kula awrat Sudarma kula Rama Hadipati Imam. Mudyawara. Kenging menapa panjenengan kedulan mentala kalian Kang Mas Mudaken? Monggo anggone kula tresna kalian Kang Mas Mudaken menika lair batin. Ora usah mbok ketuni. Nanging kula boten saged pemisahan kalian
kowe kok bakal tak entuk nang lanang kang luwih bagus tinimbang kowe. Ya, ora usah. Piye? Kowe met sagra